Mas ora seneng iki. Senengmu manggon endi? Lho nek kelakon Kang Mas Dipati Indra Katung kelakon dadi nganen. Ora cara kaul besok aku bakal melu iring-iring Kang Mas. Lho, kowe kok seneng dadi Lho, sampeyan bodho kok katon ki kok. Lho, Wong iring-iringi penggawean ora pot mangan gedhot mulih isih Iya. Monggo dhisik sana. Kowe sak klorone padha genang-geneng ana ing pestering Bojonegoro. Jeneng aku ki tambuh kelawan kowe iki wae. Ning pancen sepisan. Aku tinemu kelawan sapa kang dadi aran sak klorone. ditepungke ben ra lali besok temu karo aku. Aku Gonjang saka Lamongan. Senopati pangkatku. Senopati Gun. Bali kowe Wijang aku Senopati ing Lamongan kadang adipati aku. Aku kadang bupati aku. dadi mbok rangkep pangkat. Isih kadang isih senopati. Senopati sing pinunjul aku. Ya aku pitaya kelawan. Bali kowe sapa ngirit wadyabala 1000 cacahe. Gonjang lan kowe Wijang. Lamun kowe durung ngerti sapa tenane aku. Ya, srawungke. Aku minangka putra Kajegrama ana ing Kabupaten Tuban. Pengiran Sadara. Sadara. Jur karepmu apa nandhek lakuku? Nggonku tumuju ana ing Bojonegoro. Cetane mung kowe kepin mangerteni kenang apa kowe tak sandhek. Saya kowe malah bali takon kelawan aku. Yo, nek pancen kowe kepin mangerteni wigatiku nganti aku cedhak ana ing Kabupaten Bojonegoro mung aku. Nampa dawuhe Kajegrama Sela ana ing ari kalenggan iki kang supaya aku sowan. Ana ing ngersane Kanjeng Adipati ya paman Bogoningrat ngentengke dina dedhaupane Kang Mas Wiratmaya dalah kanggo Kumalaretna. Dadi Kumalaretna kuwi wis duweni pacangan. Pancen wasesip apa kang dadi kandhang. Wektu dina iki kanggo Kumalaretna wis kadhaupake kelawan kadang Kang Mas Wiratmaya. Ning mung sik. Wah, Sadara. iki piye? Kon pun ninggalke Kabupaten Lamongan iki tunggal laku Kang Mas pangajab arep dadak ing Kabupaten Bojonegoro yo ngelamar calon garwane Kanjeng Adipati Indra Katung Kumalaretna. Arep ngono kok. Iya, Yen kaya ngono cedhane kowe iki arep nglamar. Kaya iya. Ngono ya. Nilake gunge panuwun lamun kowe iki ngepinginake kadangmu kepengin dhaup kelawan kanggo Kumalaretna. Ning ndadekake kawuhan ora susah aku ngambali maneh. Kowe ya wis keprungu dhewe. Wektu dina iki kanggo Kumalaretna wis kadhaupake kelawan Kang Mas Wiratmaya. Pacangan apa wis dijawabke? Ya wis didhaupke, kapara dina iki wis ditentokake. Dina Respati manis. Tentokno dina Respati Dinane wis manis. ditentokno. Tundane iki rak durung diresmekke. Urung diresmekno. Malah dipacangan. Urung ono janur meleh. Lah. Bloko karo Sadara nek ora wani ngadep Bupati Bojonegoro Purbalingrat. Aku sing ngadep karo kurungke lho. Sing kandha ngawani iki sapa? Lho kok malah ngias kelawan aku. Lamun aku rawani munggah ana ing pendopo agung Kabupaten Bojonegoro. Malah kowe iki sing nyandhek lawan laku. Sadara. Ana Lamun Kumalaretna wis dipacangake lawan Wiratmaya. iya. Wektu dina iki diwurungke. Nggih. Diwurungke. Kowe kongkon kang supaya ngurungake dawuh. Iya. Ya, tak regani. Lamun kowe kepin bacut boyongi kanggo Kumalaretna sok ing Kabupaten Bojonegoro. Bisa. Nanging cetha kowe ngilani dadane wong Tuban. Kabeh bojoe. Ayo. Lho, Ayo.
Sing kleru ra kono. Kowe, aku sing kleru.
kowe sing kleru. Manggon iki kliruku. Ramanggon klerumu ora waspada. Aku ora waspada. Ora waspada. Aku sing sobek. Sing sobek. Sorry, men. Lah, Wani bro. Kowe aja kemuyu atimu. ora bisa. Ora usah Gus. Aja mbok emang. Aja wedi. Canda uklek. Iya ta minta. Oke. Kowe ra ketemu ketemu kangen. Asem wae. Iya. Iki lho kurang ajar. Ora sampean Gus. Lah iya kurang ajar piye? Kowe iki karo musuh rasa deman. Rasa deman. Apam? Musuh. Musuh nek kene. Mana omah? Pae. Iku mono anak. Iya. Iya. Ono apa teh? Iki apam? Musuh. Musuh nek kene. Nang omah. Pae. Iki paham? Iya. Lah kok beda? Beda piye? Padha gandenge Yo, mestine beda. Padha bagus iki lho cocoke. Iki padha gandenge kok. Lho. Ganteng gak? Kowe ora pantes dianak iki. Lho, kebagusan. Ora cocok dianak iki. Cocoke sapa? Kok lho. Iki cocok lho. Cocok tenan lho. Ayo anak iki cocok. Kembar. Aku dianak ngene iku. Astagfirullah. Cara kowe paham piye? Iki piye carane? Ya aku umpama iki umpama. Piye? Aku dibleng-bleng lho ya. Ya. Saumpama aku dipake lho. Kowe pas buk ada iki. Masuk. Luwih ganas iki. Lah nek wis aku mati. Warisan tiba. Lho, wis tiba apa aku ora duwe warisan. Lah sobek. Senajo. Ayo blowek. Oh,
Kanggo kuyu. Sirah kok tukaki terus itu. Lo, mantangi lo. Yen pancen ra gelem mati setalan.
Kok ora ana tinaryane mati saka prempane tangan. Mati wis saka pesane sing gawe urip. Yen kewan ayo maju saja bakal pecah sirahmu. Watake satrio. Ora mundur tantangane musuh. Yen ngono Wasuki Mobyo. piye? Sapa wae sing dikarepan mesti ana pangorbanan. Mula saka kuwi aku bakal mundur sak jangka. Maju, ae. Jebul mung sakmono. Ora sumpet karo mono, Itu panggonanmu. Yen kewane maju. Ayo. Ayo, ayo. Jebul kaya bocah cilik wingi sore. Sing iki pancen lelis. Tak kira peperang bakal ana kampungane. Yen ke bisa nggambarke kawujudanku, mbak sembah dramaan ben Wujud to. Wujud to nek papan kene. sawangan bakal kedadian apa aku. Yo. Oh, ki muni ta ora cah? Oh. Oh, bandera Mas. Oh. Oh. Ora gelem sumikir. Mati sok tangan, Wow. Hei! Ayo, yen wani metu njaba, aja ndelik ning gedhe sandinge wit. Ayo. Aduh, waduh, waduh, panas. Waduh. Hei, hei, Waduh, panas, panas, panas. Ayo Tro. Ayo Min. Ayo Nong. Iya Min.
Men penak tenan jogetane men ya. Ya mesti wae ya penak leh nono. Kowe iki kudune ya sing semangat no. Soale apa bengi iki penontone ya gayeng tenan. Lho kowe iki ora usah umuk lho. Lho kok ora usah umuk piye leh men? Kowe ora ngerti piye? Ning dukuh dong krikil iki ana ketoprake Pak Pandi sing saka tempuran Blora. Ya ketoprake Pak Pandi iki wis kondang kaloka, wis mlebuan harian rakyat ning suara merdeka. Lho kowe iki gak usah umukno. Kok ketoprake Pak Pandi iki wis mlebu harian rakyat. Iki kedoprake Mustika Budaya iki apik apa ora? Lho men. Kowe kok iso ngomong ngono? Kowe ora ngerti piye saiki delok ana ning live streaminge AJM Production. Iki isine kedoprake Mustika Budaya. Iya. Aku percaya karo kowe no. Masalahe ketoprak Mustika Budaya iki ya aku ngerti ya. Nek ketoprake Pak Pandi iki wis kondang tenan. Kowe ngerti ketoprake iki ya ganteng-ganteng kok. Sing wedok ya ayu-ayu. Ning sayange ketoprake Pak Pandi iki sing elek ana loro tok. Sing elek sapa min? Sing elek sapa min? Kowe ora ngerti piye. Sing elek kowe karo aku. Asem iku. Wis ngene ae men. Ora usah dadak mbok pikir bingung. Ayo do ndelok ketamane ketoprak Mustika Budaya. Ayo kowe mlaku dhisik no. Tak iringno saka mburi. Oh. Ayo men. Iya no. Ayo men. Iku ora sandal tak kesuwen. Tampono aji kawijayan kuwi.
Yoi batang sayuta. Ujang. Ojo gampang nggon ngucap. Senajan to sekabeh tujuan kang tak kanthi. Bosah basa ngadepi lawan wong-wong sing lamun. Ning dudu watake sadero. Kang ngono kampungane ninggalake palagan. Ayo. Tentokake susan meneh aku kok wis bakal temukan Pak. Oh, lakon tak ilangake ol platan. Oh, ya. Mati ini. Oh, coba. Coba. Ya. Hus. Bakal nrimake ono papan tak enteni. Hari lamungan boyongi. Kumolo retno taun karuan kangwat. Introgato. Popolan kai berekat. Gilan burung tumindak ing Sadara. Lamun kondang mati kuwi calana saplakaraning jagat ora bakal kelakon teman. Bakal kirim banyu penguripan. Sadara. Ning papan kene lamun piran nrimake. Kadangmu gudang wis tumekani pati saka tangan. Ayo. Maju lekane ati lakon mati. Oi! Oi! Ayo. Ayo. Gonjang. Apa mung semono kekuatane wong lamun. Loh. Sadara nyawa ojo ayo angkat jojo gandanane bawaku pokoke sing leno wong asring pengapane Sadara maju kene balot walau ya layak to lahir. Kowe mung ngepenginake Kusambaya jebul semono kekuatan. Ya. Senajan to aku lagi pisan mangerteni kaluwihanmu papan iki. Akeli apa kang dadi tungase bebek. Lamun aku nemoni mungsuh kaya dening kowe. Mungsuh kaliya mungsuh rate.
nek pancen kowe isih ngepinginake lawan aku tandingan. Ayo. Gunjang lan kowe wijak. Sepisan maneh adep kono aku sador wae. Ayo, ojo gladang colok layu. Neptoke oleh papan kiri. Ye, sador. Jak Nyambato dewa. Soko kayangan Gunjang Wijang. Ora bakal mundur sakangkah. kaya ngono. Bisa kowe sumber on ing kapane sador. Ning kowe kuat nampani. Jolo ranting kuwi aku kalah adu lawan. Umpale mukiyo, kene ora wani. Maju aja mung kowe sak cukup. Sak loro maju bareng. Wah, kopo. Yo, sakmu kowe Gunjang lan Wijang saka ing wewengkon Kabupaten Bojonegoro. Aku duweni kapitahe lamun dheweke ora bakal wani gawe geger ning Bojonegoro. Bali ana ing kabupaten.